Para hadirin, malam hari ini malam mulia. Malam hari ini malam nisfu Sa'ban. Malam ke-15 dalam kalender Hijriyah, kalender Sya'ban utawi Ruwah. Nisfu Sa'ban itu bagi kita torekoh ahli sunnah wal jamaah mulia. Kemuliaan nisfu Sa'ban itu satu, karena di bulan ini Allah memerintahkan membalikkan kiblat. Sing asale salat niku madhep dateng Masjidil Aqsa. Kalih Allah, Kanjeng Nabi diperintah kongkon pindah takbilul kiblat dateng Masjidil Haram. Jadi ayat fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram itu turun ketika Rasulullah sholat zuhur sing selama 17 bulan madhep dateng Palestina, terus karo Allah kon madhep dateng Ka'bah. Ngoten. Mula teng Madinah niku enek masjid namine Kiblatain. Innalillahi. Kutah. Pun loro ae, kakean isi niku jenengan. Yang pertama kakean isi, yang kedua karena jenengan terlalu banyak yang memandang, akhirnya panjenengan grogi. Padahal panjenengan pakai seragam, berarti panjenengan ustadz toh? Ya karena banyak yang memandang grogi, akhirnya tumpah. Sing enak, sing malah kutah. Wis ora usah. Jadi teng Madinah niku enek masjid Kiblatain, Pak. Mergo masjid itu pernah sholat dibuat menghadap teng Palestina, ya pernah setelah itu kon pindah ning Mekah. Mula diarani dua kiblat. Nah, peristiwa perintah kembali perintah menghadap ke Masjidil Haram itu terjadi pada bulan Sya'ban. Yang kedua, bulan Sya'ban itu mulia karena di bulan Sya'ban itu turun ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maka bulan Sya'ban itu dikatakan bulan sholawat. Karena Allah memerintahkan kita baca sholawat, ayatnya itu turun pada bulan Sya'ban. Mula ketika bulan Sya'ban datang, panjenengan wiritane nggak usah neko-neko. Enek wiritan bulan Sya'ban, mboten, wis pokok ngekehne maca sholawat mawon. Ya. Nomor telu, bulan Sya'ban itu mulia karena apa? Turfahu fihil a'mal. Wau maghrib ngamale awake dhewe setahun niku dislaporne teng Allah. Lah iki bar maghrib niku mau catetane anyar. Iki mau halaman pertama yu. Halaman pertama iki mau. Iki mau halaman pertama. Lah diomongi mek mendelik kowe iki. Jadi iki mau halaman pertama. Lah mula biasane wong NU maghrib bar maghrib niku enek amalan maos Yasin, enek amalan salat sunnah mutlak, napa salat napa hajat, salat taubah. Monggo ben catetane iki pertama qiraatul Quran. Ngono lho yu. Mula niki wau, lha lek mula kula wau perintah pas jamaah tak omongi. Mengke panjenengan minimal nglakoni jamaah maghrib karo isya. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge jamaah maghrib padha karo ngurip-ngurip separo wengi. Kok dilanjutne karo jamaah isya karo subuh padha karo ngurip-ngurip sewengi utuh. Mula niki mengke jenengan subuh sesuk kudu jamaah. Ben sewengi utuh iki tulisane ibadah. Pas tanggal 1 lho yu. Iki tanggale 1 iki mau catetane halaman 1. Halaman 1. Ngene iki lek ra digenane ya men domblong. Kene ngoyo-ngoyo sampai sing gawa gelas sile kutah. Ki sing kutah sing enak. Nah, jadi catetane iki anyar ngoten lho. Sing selanjutnya nomor 3. Nyapa bulan Sya'ban mulya nggih. Dawuh Kanjeng Nabi teng malam nisfu Sya'ban niku Allah nyateti sapa 1 tahun ke depan niku sing mati. Niku dicateti. Niki wau Pak Maghribi dilapori teng malaikat pencabut nyawa. Wong kecamatan Boyolangu ki sing mati desa iki, wong iki, desa iki, dilalai serut ki mencolot renek sing mati. Lha tenan iki dicateti iki. Sapa sing mati tahun depan iki sapa? Niku dicateti. Lah Kanjeng Nabi seneng lek pas nyatet iki Kanjeng Nabi nglakoni ibadah. Nah, mula Kanjeng Nabi niku lek pas malam nisfu Sya'ban yo ibadah. Ben pas enek Allah nyateti sapa sing mati setahun niku Kanjeng Nabi pas nglakoni ibadah. Dadi iki catetane sing sapa sing mati tahun ngarep iki wis enek. Sing tahun ngarep dicatet mati ku lho wis enek. Ngono dadi oh wong Tulungagung iki, terus wong Blitar gak enek blas. Enek. Awake dhewe lek karo mati iki jan wedi. Ora sing ngomong ora sing ngrungokne. Sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Nyapa ta awake dhewe iki karo mati wedi? Siji krana keliru mengartikan kematian. Awake dhewe kecilik diomongi didoktrin lek mati niku urip ngene iki lho, urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Dadi wong mati iki ngene iki urip dipendhem ning jero lemah, gek gak enek lawange, gak enek lampune, peteng dedet gak enek kancane. Mula awake dhewe kecilik lek ngomongne mati wedi, mergo rumangsane dipendhem ning lemah iki lho, gak iso apa-apa. Mula cok enek temu musala ki pujian malah meden-medeni alam kubur, peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Kan enek te pujian ngoten, lek petuk aku tak bengoki jire sapa ala jire sapa. Lha niku marakne meden-medeni awake dhewe mergo awake dhewe didoktrin lek mati iki urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Mula cok enek te ning Tulungagung enek wong duduk lemah kuburan. Niku sing duduk iki disoting, di video karo kancane muni ngene, "He wong Boyolangu aja kemlelet kowe, sok panggenanmu ning kene iki lho." Lha niki kan keliru to. Rumangsane wong iki lek wis ning alam barzah ning kono. Mboten, niku alam donya kuwi. Alam barzah ki ra ketok, Pak. Lha mula dhewe wedi karo mati. Lho nggih, mula nyapa to wong non muslim ki lek karo mati kendel. Mergo kecilik diwulang. Mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Clear lah Anda. Mula wong non muslim iki kendel karo mati, mergo kecilik diomongi lek mati ki ketemu Tuhan Bapak di surga. Lah awake dhewe ora kecilik iki didendeni alam kubur, peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawange. Lha iki tak pikir-pikir suwi umat Islam lah yo entek. Lah mati tibane jek koyo ngono ki. Lah kono tibane ketemu Tuhan Bapak di surga. Ya, jadi awake dhewe iki seringkali mengatakan menafsiri kematian iki ngoten niku. Lho mati napa ngoten niku? Mboten. Enten cerita terus nunggaling kitab. Enten bapak iki ditinggal mati anake wedok. Susah bapake. Lah nyapa bapake susah? Mergo bapak iki ning uteke mikire ngene, "Yo kowe nduk saiki dipendhem ning jero lemah, kowe gak enek kancane dhewe. Kowe lek ngombe piye, lek maem piye, lek adus piye, nduk." Bapak iki mikire ngono, mula mesakne karo anake. Mergo bapak iki sing yakini darani mati iki anake jek urip iki dipendhem ning jero lemah. Akhire nangis 7 dina ndak meneng, saking kesele nangis akhire keturun. Mula sok bodho Pak lek bojone sampean njaluk klambi nangis jarno Pak. Mulak suwi-suwi. Lha iki akhire keturun, basa keturun mimpi. Mimpi ketemu wong ngangge jubah putih. Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi? Nggih Pak, mimpi iki lek cara Ibnul Qayyim kena gawe dalil. Ngoten lho. Mula megengan barang niki lek cara dalil mimpi ya enten. Ngoten lho. Ngeten lho, wong mati kan rena loro to, Bu. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut gak dibalikne, iku jenenge mati bablas. Nomor loro enek mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati, Pak. Mula tangi turu dongane lah alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Gusti, ma alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni lho. Wong turu ki mati yu. Mulane nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Mula lek nek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge. Bu, lek sandingmu turu sampe ndang bengok sing banter, iki dinepne apa diterusne? Mergo wonge lek sandingmu teklak-tekluk tulung wacakno surat Yasin. Wong mergo wonge arep. Dadi lek enek wong turu terus ngimpi petuk wong mati, berarti wong loro iki ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare mati. Terus ketemu ning wong sing wis mati. Berarti sampean padha matine niku. Kok ngimpekne wong tuane ning alam kubur seneng ya seneng tenan. Kok ngimpekne wong tuane ning alam kubur susah ya susah tenan. Walaupun ulama enek sing dawuh tapi turune kudu wudu lho. Arep turu ki wudu sik. Mula cara ulama lek ngimpekne wong tuane susah tulung ndang dislameti, tulung ndang disedakahi. Mergo itu menggambarkan keadaan ning kono. Lah wong niki anake mati turu ngimpi petuk wong ngangge jubah putih. Pak, meneng gak usah nangis. Ayo melu aku. Akhirnya dijak mlaku, Pak, karo wong jubah putih. Mbasa mlaku berada di sebuah taman yang indah. Teng mriku kuwatah menusa kathah lare saweneng padha playon guderan karo nyekel kembang api. Lah si bapak sing anake mati ki mau dalam mimpinya goleki anake. Jenenge bocah sakmono kae anakku kok gak enek. Lajeng takon ngene wong sing nggih jubah putih, "Mbah, anak kula teng pundi? Ayo melu aku." Kalau anakmu ning pojokan. Roh anake ning pojokan dingkluk diceluk karo bapake. "Nduk, noleh mlayu nubruk bapake. Yah, kula kangen jenengan, ayah yo kangen jenengan, ayah yo kangen awakmu, Nduk. Nduk, nyapa sampean gak melu guyon playon karo bocah-bocah kae? Lah nyapa kembang apimu kok mek kok cekel tok gak kok sumet nyapa?" Akhire si anak niku muni, "Niki jane pun kula sumet ya. Ning pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lah nyapa, Nduk? Ketetesan air mata panjenengan ya. Ayah niku lek susah teng donya tembus ya kula teng alam barzah. Ya, jangan susahkan saya ya. Saya itu berada di sebuah taman yang indah ya. Mboten sing kados jenengan bayangne ya. Relakan kula ya. Relakan kula. Lah kowe kok ora melu playon? Pripun kula ajeng playon nyawang ayah susah terus. Mosok kula tegel, mosok kula mentolo, kula seneng sementara ayah teng donya susah. Ya, lilakno kula ya. Akhirnya anake dirangkul, bapake muni, "Yo Nduk, lek ngono luputku ngapura. Ternyata kowe saiki seneng." "Nggih ya." Akhirnya bapake tangi. Iki lho gambaran alam kubur, mboten kaya sing dipendhem ning jero lemah kuwi lho. Mula lek enek pujian alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawange. Ngono ki tulung Pak bengok ana jere sapa ala jere sapa. Terus pujiannya diganti alam kubur padang jinglang okeh kancane okeh kancane. Jadi wong serut iki arep mati kendel. Tibakne ning kono okeh kan. Awake dhewe iki keliru. Lho sampe teng alam kubur iki tibakne enek panitia pemapakan lho, Pak. Jadi wong mati anyar iki tibakne ning alam barzah iki dipapak karo sing mati lawas. Ibnul Qayyim ki nyeritakne alam kubur iki kaya alam donya ngene iki iso petuk tangga, dulur, kanca, Pak. Ora dhewe. Mula begitu enek wong serut sedo, langsung ning gapurane alam barzah iki enek sing muni, "Assalamualaikum." Oh, waalaikumsalam. Lho yo kok sampean, heeh. Sampeyan ora mati tahun 2000? Oh, aku wis 26 tahun ning alam kubur. Lah, sampean kok ning kene? Mambengi kanca-kanca rapat, diputusne aku kon mapak awakmu. Akhirnya wong mati lawas karo mati anyar ki omong-omongan. Kuwi kok do mulih iki nyapa to kuwi? Hei. Piye to iki? Hei. Ya Allah. Wis, muga-muga sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Wis, berarti lan sing mulih jelas rondo kuwi. Lho, ora balik wonge bablas. Rondo berarti. Akhirnya omong-omongan sing mati lawas karo mati anyar. Kaya omong-omongane awake dhewe ditakokne. Piye, Yu, kabare Serut? Ya Allah. Saiki Serut ki macet pembangunane. Lah, nyapa, Yu? Wah, duit entek ge Koperasi Merah Putih kok. Masa wah. Saiki Babinsa iki wis ning bangunan, ae tenan. Saiki wis ngurusi Merah Putih. Eh alah. Kuwi kangge apa, Yu? Mbuh, jarene kangge koperasi. Masalah. Jadi ya rada ora tek bangun, duwite nek sak M punjul ge bangun ponakan. Eh alah. Terus TPQ Tarbiyatul, wah, kayak gede saiki, Yu. Kayak gede ke saiki. TPQ ne iki saiki madine iki enek 900. Madine nek 350. Apa TPQ ne 350, madine sekitar 900. Masya Allah, dek ngenane enek haflah rawame, Yu. Eh alah, sing ngaji sapa? Pak Lukman. Gek sing nyuguhne wedang iki lho kok kutah to, Yu. Lho, kono kuwi diceritane. Sing nyuguhne ku kutah, Yu, mbuh nyapa, mergo ndruwedeg. Iyalah, lah awakmu kok eruh to, Yu? Heeh, aku ya teko kae, aku bar kae terus mati, heeh. Iki arek sing wedi cangkemmu ngono. Sampai pernikahan iki ditakokne karo sing mati lawas, kae wis rabi apa urung, kae anake pira. Akhirnya dijak mlaku-mlaku. Mbasa mlaku mlebu nang alam barzah enek gazebo, gazebo, gazebo. Sing mati anyar takon, sapa ke kok guyon ning gazebo? Kae mbahmu kae, wong tuamu, kae tanggamu. Lho, kok suweneng? Yastarihu min karbin syadid. Kae saiki istirahat mergo uripe ning donya rupek terus, masalah terus. Donya ki panggenane masalah, Pak. Lek pengen ayem, alam barzah, Pak. Lho, tenan. Deh, ning kono ki yo saiki lemah ning Serut di pinggir dalan lak larang to. Ning kono gratis. Mati. Aduh, dhewe karo mati ki waduh, wis nek tak critani dawa. Sampe nek tak critani, oh, malih kendel mati engko. Piye, diterusne? Oh, ora sida ngomongne TPQ iki kok. Apik iki ceritane. Kapan-kapan yang undangan neh. Jadi malam nisfu Sa'ban ku malam dicatatnya satu tahun ke depan orang-orang yang akan meninggal. Dan itu dicatat teng bulan Sya'ban dan seterusnya. Mula bulan Sya'ban itu mulia. Dan yang paling terakhir malih, kenapa bulan Sya'ban mulia? Karena berdekatan dengan bulan mulia. Jadi sing nggawa wibawane Sya'ban iki krana cedhek karo Ramadan iki. Wong ki ora usah tuku lenga wangi, pokok cedhek karo bakul lenga wangi ya wangi. Bulan Sya'ban ki mulya mergo nyapa? Gandeng karo Ramadan. Mula teng mriki enek megengan, nyapa kok megengan? Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa wonge marem tekani Ramadan, orang itu haram untuk masuk neraka. Berarti wong iki mesti dilebokne swarga. Marem tekani Ramadan. Lah, wong Tulungagung ki lek mujudne marem, diwujudne karo sedekah. Marem niku kan oleh diwujudne karo apa itu, Pak? Bahasane syukur. Lah, rata-rata wong ki lek syukur diwujudne karo sedekah. Syukur kena diwujudne karo maca Quran oleh, syukur diwujudne karo poso ya oleh. Syukur diwujudne karo sujud syukur ya oleh. Sampeyan duwe anak daftar tentara muarem. Kenek jadi tentara marem, kok syukuri karo sujud syukur ya kenek. Nyapa ta, Yuk, kok sujud syukur? Ditelepon anakku nang Kalimantan daftar tentara katut. Lho. Sampeyan duwe anak daftar polisi katut, sampeyan syukuri karo poso sunah ya kenek. Nyapa ta, Yu, kok pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis kok mesti Anakku daftar polisi katut, tak syukuri karo poso Senin Kemis oleh. Ngoten lho. Lah, wong Jawa ki lek mujudne syukur seringkali diwujudne karo sedekah. Duwe bojo meteng 3 sasi marem, disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge telonan, wetenge tambah gede 7 sasi disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge tingkepan, bayine lahir sehat marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge bro. Malam 27 Rejeb nggo berkat nasakuri turune perintah salat jenenge Rejeban, malam 12 Mulud nggo berkat nang masjid, nang musala, nasakuri dina lahir Kanjeng Nabi jenenge Mulutan. Jadi wong Jawa ki senengane lek mujudne syukur karo ngetokne sedekah. Lah, panjenengan ya ngono, saking mareme tekane Ramadan kok syukuri karo ngetokne sedekah jenenge megeng. Kula tak jaluk sing seneng karo tekane Ramadan. Aja sampai wong serut engko Ramadan teko terus muni ngene, "Poso neh." Enek tuh sing biasa ngono kuwi. Wis poso neh, gawe kolak neh, tajilan marem awake dhewe tekone Ramadan ki marem. Lek sampean marem niku panjenengan diharamne mlebu neraka. Lah, marem ki diwujudne karo sedekah. Ngoten lho. Lek wong kono-kono muni megengan apa enek dalile? Enek, wong Kanjeng Nabi dawuh sapa sing marem tekane Ramadan diharamne mlebu neraka kok. Lah, wong-wong ki lek marem diwujudne karo sedekah. Megengane diterusne, Bu, nggih. Sok ben nggo berkat nang masjid, nang musala. Ngono kuwi ya enek. Lho, berkate andek niku digawe balik neh. Lah, pancen ora entek kok mosok arep diguwak to. Ya digawa mulih to. Sedekahe engko awake dhewe mangan bareng. Pun para hadirin, kalau kita bicara haflah, berarti kita bicara anak. Wis bolak-balik kula aturne. Lek awake dhewe ngomongne anak, anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Ulama dawuh linnikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikah ki paedahe akeh, tapi sing paling gedhe ben duwe anak. Mula wong lanang ki, Pak, lek rabi ora leh sembarang milih wong wedok. Kanjeng Nabi wis memberi arah-arah wong lanang lek golek bojo kon golek wong wedok sing punya tipe alwalud. Alwalud itu maknane golteng, lek disenggol gampang. Jadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mening tinimbang kulite putih tapi nak meteng. Ini sebuah gambaran betapa pentingnya kula karo panjenengan duwe anak. Mula wong wedok ki diapresiasi pokok gelem meteng. Lha, karepe nyapa? Allah ki ben dorong wong-wong wedok iku kon seneng meteng. Mula ganjarane gedhe. Ndi nek wong wedok meteng mongko pendak bengi oleh ganjarane tahajudan tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Jenengan ora usah tahajudan, ora usah poso, pokok meteng kuwi bendina oleh ganjarane tahajudan, oleh ganjarane poso. Bu. Bu. Meteng nggih. Bu. Meteng nggih. Boleh bojomu takon, "Bu, sing ngaji kamu sapa?" "Pak Lukman." "Apa judule?" Lha tenan, Pak. Iku lek enek wong serut, ngapunten, kok pas hamil, pas bobot kok meteng. Sedo niku insyaallah syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan, lek sedo awan berarti sedo pas poso. Lho, kaya ngono iki lho. Tenger-tenger. Bih. Kuwi lho sing lanang-lanang do tenger-tenger. Penak ya dadi wong wedok metenge ganjarane kaya ngono. Kuwi sing meteng ganjarane gedhe, luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Engko bar pengajian tulung, Pak, mak cah-cah tangane dicekel, "Ayo, Mak, ning ndi ya?" "Meteng." Lho, nyapa awake dhewe karo agama didorong untuk punya anak? Iya, mergo anak kuwi sing dadekne wong tuwa mulya. Kathah wong serut ning donya mulya mergo anak. Kathah wong serut besok nang akhirat slamet barokah anak. Iki lho. Oh alah, biyen ning Tulungagung enek wong anake cilik-cilik 12. Hidupnya miskin, ngampung ning tegalane wong sugih, ngopeni tegalane wong sugih. Kok arep tuku sawah gawe omah, tuku motor, tuku mobil, enek sing dipangan bejo. Anake 12 ki masyaallah akhirnya gede, Pak. Enek sing dadi tentara, enek sing dadi polisi, enek sing dadi guru, enek sing dadi pedagang sukses, enek sing dadi lurah, enek sing dadi kamituwa. Lah, kok wong tuane diangkat derajate to? Ditukokne sawah, digekne omah. Teng Blitar niku kathah wong tuwek dikajekne anak, wong tuwek diumrohne anak. Iki lho, Pak. Kula nembe umroh, panggih tiyang Malang. Cerita, "Kula niki mboten duwe napa-napa, Pak." Kula delok ki ngapunten, model iki ya wonge biasa. "Jenengan kok ya tindak umroh?" "Niki anak kula. Blas kula mboten ngetokne dhuwit, mulai paspor dan lain sebagainya anak kula. Niki anak kula wis toto-toto teng omah badhe nasakuri, nyelameti kula wangsul umroh." Iki lho, anake kaya ngene iki lho. Kula winginane teng TV One diberitakne enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa kleru nek muni? Teng Lampung enek mbok rondo niku wedok adik ranti bojo. Niku diundang teng TV One, saking TV One terus diundang teng Brawijaya Malang. Lah, nyapa mbok rondo ke diundang teng TV One? Mergo anak. Anake 12 sik cilik-cilik sing kakung sedo. Anake digedhekne 12, Pak. Lah, kok sing 10 ki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Wong tuane mulya, Pak, mergo barokah anak. Teng Blitar iki enek mbok rondo, anake cilik-cilik telu, sing kakung sedo, Mas. Sing barep ki lanang, sing nomor 2 ki dadi manten, winginane sing ngaji kula. Anak iki telu bakul brambang niki. Lah, sing barep ki daftar Akabri katut, Mas. Saiki pangkate letnan kolonel, dadi komandan batalion iku teng Riau, Pak. Sing nomor 2 sing rabi ki dadi PNS, dinese nang Jakarta. Anak buahe Pramono Anung. Iki lho, anak iso ngangkat derajate wong tuwa iki tenan. Alah, yo sampeyan kadang sepele, duwe anak iso dadi MC ngene, Pak. Iki mau MC ini cara ibuke enek ora? Sandinge Jawili ya yo yo nyapa MC ini kula. Sapa? Anakku. Tarbiyatul Ulum. Pendak enek acara MC ini mesti. Pendak acara apa MC ini mesti. Ora eneng ning serut sing iso dadi MC kejaba. Iki malah sing dadi MC iki malah. Endi to wong mau sing dadi MC mau? Tapi kayak lha tenan, Mas, sing dadi MC iki cara ibu sama nenek peh dipoto awakmu. Bar terus diunggah ning grup RT. Wong sak RT takon, "Kuwi sapa to yu?" "Anak." Mek duwe anak iso dadi MC ngene, beh leh marep. Tenan. Apa meneh sampean duwe anak tentara bareng. Wuh. Tenan, Mas. Wuh. Kae sing dadi babica ning serut kae. Wuh. Anakku. Kae. Wuh. Weruh ora sing ngurusi Merah Putih kae? Wuh. Sampeyan duwe anak dadi tentara, dadi polisi, marem. Mula rasa gomon nek ning serut ya nek wong iki pendak jagongan nyeritakne anake. Becek nyeritakne anake, rewang nyeritakne anake. Lho tenan, pengajian nyeritakne anake. Enek ta? Wonge ya teko ta? Gawe kacamata apa ora? Aku winginane muni wonge kacamata apa ora, lho sing kacamata cowopoti kabeh. Lho tenan, Pak. Mergo anak itu qurratu aini, penganten-antenge atine awake dhewe, Pak. Kadang sepele ning serut lho, ning kantor desa Agustusan. Enek lomba grakoti kerupuk ngono. Pak, anakmu menang wis kabeh kok critani. Krungu ora wingi enek lomba grakoti kerupuk ning kantor desa? Nyapa? Wuh, juarane kena anakku. Ajek pendak enek lomba grakoti kerupuk juarane kena anakku. Eh alah, juara piro yu? Papat. Lah, pesertane piro to yu? Ya mek papat kuwi. Apa meneh sampean duwe anak iso khatam Quran, iso hafal Quran. Wih, Masya Allah. Enek to donya ki sing mulyane ngalahne Quran? Ora enek. Sampean kok duwe anak khatam Quran, apa meneh sampai hafal Quran. Wis ora eneng donya ki sing ampuh ngalahne Quran. Lho, Kanjeng Nabi dawuh, "Fadlul Quran ala sairil kalam ka fadlir Rahman ala sairi khalqi." Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Ya ora sebanding to. Lho tenan. Ramadan mulya ki mergo Quran kok. Cara Quran iki turun nang bulan Muharram, sing mulya Muharram, Pak. Ramadan mulya iki ora mergo Ramadane lho, mergo Qur'ane niku lho karo Allah dipilih didukne nang bulan Ramadan. Mula mulya, oh, malam paling mulya ki jenenge malam Lailatul, itu malam 1000 bulan lho, Pak. Karo Allah mau diangkat Lailatul Qadar. Lah, nyapa Allah kok mulyane Lailatul Qadar? Mergo teng bengi niku Allah nurune Quran. Lho, padha-padha kertas. Sing paling mulya iki kertas digawe nulis ayate Allah, ayat Quran. Enek kertas kosong, niku lek sampean cekel, sampean ora kudu wudu. Tapi lek wis kertas kuwi enek tulisane Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin, Alif Lam Mim, sampean nyekel kertas kuwi kudu wudu. Mergo nyapa? Enek ayat Qur'ane. Lho, kertas ki dadi mulya lho mergo enek ayat Qur'ane. Sampeyan nek nyekel kudu wudu. Sampeyan ngidoni Quran iki enggak oleh. Lho, kertas lho, Pak Luman, tapi niku enek kalame Allah. Enek to kadang ibu-ibu ngidoni Quran ra sadar. Lho, kok semerep lha pas maca Quran deres terus malik, terus ilatmu melet ya. Dieling-eling, kuwi lek sampai kertasnya teles kena idu, haram. Lho, mek kertas lho enek ayate Quran. Ngono lho yu, enek to sing deres Quran karo melet. Sok lek enek apa ki jenenge tadarus, enek buka Quran melet, tapuken yu. Eh, aja di karo itu. Lho, mek kertas, eh, kertas mulya iki. Lho, kertas paling mulya iki jenenge Quran, Pak. Lho, padha-padha kertas, beda kok. Enek-enek kertas mulya, kuwi jane mek digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta. Duit kuwi ya mulya, cuma nek nyekel kuwi sampean ora kudu wudu. Nggih napa nggih? Duit ki mulya lah, Pak. Tentara goleki, polisi goleki, pejabat rakyat goleki, petani pedagang goleki, kiai goleki, santri goleki. Kertas iki lho, gambare Pak Karno karo Pak Hatta. Lah, rumangsamu aku kok Blitar ini apa sing digoleki? Apa sing digoleki? Oh ya roh ya awakmu. Lha, kertas mulya kuwi cuma jek mulya Quran. Lho, padha-padha kertas ki seje ya seje kok nilaine. Enek dhuwit 1000 ki ya kertas. Enek dhuwit 100.000 ya kertas. Sing 1000 ki dikai parfum wangi. Terus sing 100.000 ki diuyuhi pesing. Sampeyan milih sing wangi apa sing pesing? Yek ranti gila. Duit 1000 ki lho dikai parfum wangi, terus duit 100.000 diuyuhi pesing. Milih sing pesing apa sing wangi yo? Sapa muni diumbah kene? Enek neh kertas ki mek senengane ngurusi panganan, esuk panganan, awan panganan, sore panganan. Ya kertas, jenenge kertas minyak. Wis uripe ngono ki mek ngurusi panganan. Jenenge kertas minyak. Mula lek nek wong serut rewang kok ora patek tandang, mek mangan, kuwi jenenge rewang model kertas minyak. Kuwi lek mulih takon ana ngene, kertas minyak mau mulih apa piye? Enek nasibe kertas ki mek dibantingi mawon, Pak. Ya kertas. Sobone iki pos kampling ning masjid musala gak tau, majelis pengajian ra tau, ning pos kampling ya kertas jenenge kartu remi. Kuwi nasibe mek dibantingi, ya gelek banting karo muni cuk. Ya kertas iki tenan. Enek kertas iki mek ngurusi reget, jenenge tisu. Dadi manusa iki kadang tak ngene-ngene nasibe kaya kertas. Lah, tepak mulya ya kaya Quran, Pak. Lho nggih. Mula Quran itu mulia. Padahal mek kertas, jika nulis ayat Allah. Lah, aku ndak iso bayangne lek dodone anak sampean enek Qur'ane. Ayo. Lho, lek ngono manusa sing paling mulya ki manusa sing ning dodone ki enek Qur'ane, Pak. Gua nek sing batin, lho lek ngono lek anakku hafal Quran berarti lek demek anakku kudu wudu no. Lho, sampai Kanjeng Nabi dawuh, wong ki lek hafal Quran oleh derajat kenabian, kaceke gak oleh wahyu. Wong ki lek hafal Quran jasate utuh, Pak, nang alam kubur. Lah, nyapa kok ora bosok? Lek bosok ngeneki Quran. Gak oleh karo Allah dijaga. Wong ki lek hafal Quran gak enek siksa kubur. Lah, nyapa? Golek digepok ngeneki Qurane iki lho. Mula dunya ki sing paling ampuh Quran. Mula anak sampean minimal kudu khatam Quran, minimal kudu pinter maca Quran. Lho, lek ngono belajar sing paling istimewa ki belajar Quran. Lek ngono guru sing paling mulya ki guru sing mulang Quran. Berbanggalah sama jadi guru TPQ. Karena apa? Panjenengan mengajarkan sesuatu yang paling mulia di jagat raya iki. Sampeyan ya kudu bangga yo lek duwe anak mulang TPQ. Kadang iso malah kadang ngenyek, "Anakmu apa yo kesibukane?" Eh, leh nyapa yo nganggur. Yo kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang. Kok ora bangga toh? Maka bapak ibu guru tenan, sampean iki mulya karena sing sampean ulang iki barang mulya jenenge Quran. Mula lek saged putra-putrane sing teng mriki lek wis tamat, lek purun minimal ditawani, "Nduk, Le, kowe gak kepengin to ngapalne Quran? Bapak karo ibu ki pengen, Le." Mergo anak ki lek apal Quran, sok ning akhirat ki bapak ibuke dikai baju kebesaran, Pak. Bapak ibuke kaget, "Lho, kok ngeten, malaikat, napa ngamal kula?" "Anakmu apal Quran." Iki lho, Pak. Anak kula ki lanang loro sing barep tak tawani, "Le, bapakmu pengen di anak apal Quran. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran?" Alhamdulillah anak kula jawab, "Mboten." Sing kedua tak tawani, "Le, gak kepengin ngapalne Quran?" "Lho, kok padha karo Mase?" "Mboten." Akhirnya kula jurit sak banteri, piye to ki? Tapi alhamdulillah kula niki duwe ponakan, wis tak eman-eman. Anake Mbak Yu kula kandung niku hafal Quran, anake adik kula iki hafal Quran. Saestu. Kula niki biyen pengen di anak hafal Quran gak keturutan. Anake Mbak Yu kula tak bantu leh mondok. Piro bulanane tak bantu. Mergo kula niki ya pengen duwe anak hafal Quran, tapi Allah menghendaki anak kula mboten purun ngapali Quran. Tapi kula pengen. Mula anak sampean itu minimal ditawani. Karena Quran itu satu yang paling hebat. Aku tak takon yuk. Salat ki sing paling utama pas ngadeg, apa pas rukuk, apa pas sujud, apa pas lungguh? Sapa muni sujud ini? Tak kei hadiah. Ayo, salat ki sing utama pas ngadeg, pas rukuk, pas sujud, apa pas lungguh? Kabeh jawab sujud, mboten. Salat ki sing utama ketika panjenengan berdiri. Mergo nyapa? Ketika berdiri panjenengan maca Quran, maca suratul. Loh iya, ketika jenengan sujud paling dekat dengan Allah. Tapi kalau bicara kemuliaan ketika sholat, sing paling mulia ketika jenengan berdiri. Sampai delok kitab-kitab. Sama dawuh ulama. Loh, lek ngono Quran itu istimewa. Apa meneh sampean duwe anak apal Quran, iso maca Quran. Karena apa? Ngeten lho, Bu. Pak, awake dhewe esuk bakal mati. Lah, urip ki sing paling abot ujiane di saat nyawa ini mau lepas dari raga, Pak. Mergo dawuh ulama, wong lek arep mati, enek iblis setan sing nggodha manusa mengerahkan pasukane piye amprih sedo gak nggawa iman. Mulai ten cerita wong lek arep mati dipethuki bapake. Padahal niku sampeyan eling-eling niku duduk bapak jenengan, niku setan sing membo-membo bapak jenengan. "Le, lho bapak, kowe ngelak to, Le?" Wong ketika nazak, Pak, ceritane niku ngelake luar biasa. "Loh bapak, heeh. Le, bapak wis mati. Bapak roh ning kono. Tibake ngene lho, Le, sing kok jekne sing kowe ngaji ning Tarbiyatul Ulum, kae bohong kabeh. Kowe saiki ngelak to?" "Nggih, Pak." "Isyrab hadzal ma'." Iki lho, Le, omben banyu. Tapi qul la ilah, muni oleh Gusti Allah kuwi gak enek. Ketika anak panjenengan membisikkan di telinga mriki, "Bunda, Allah," atimu muni Allah, iki langsung lari tunggang langgang. Lha iki anak nih. Akhirnya nyerupani ibuke. "Lho ibu, heeh. Ngelak, Le?" "Nggih." "Isyrab hadzal ma." Banyu ki omben tapi muni oleh Gusti Allah enggak enek. Ibuke muni Allah, mlayu malih. Terakhir nyerupani gurune. "Le, lho, Pak Ustadz Tarbiyatul Ulum. Heeh. Ngene, Le, tibakne genahe sing tak ulani ke kleru kabeh. Isyrab hadzal ma', omben banyu iki ya, Le, tapi kowe muni ya Gusti Allah gak enek." Iki lek gak didampingi anak-anak sing iso ngaji, wah, keprucut awake dhewe. Teng mriki lho penentuane awake dhewe. Enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, siji pinter ngaji, sing siji pinter puisi, sing diceluk sing pinter. Apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, apa pinter puisi gak oleh-oleh, tapi lek gak iso ngaji nelongso. Mergo iki lho sing arep nuntun. Sampeyan duwe enek wong arep mati, anake ra iso ngaji, mek pinter nyanyi. Nduk, ditunggoni ibuke, ditunggoni. Delok entek ibumu. Ambekane Senin Kemis lho, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan, Nduk. Ya lek ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo gak ambekan. Nduk, ditunggoni, Nduk, diwacane Yasin apa Ar-Ra'du. Nduk, diwacane mboten saged lho. Kowe apa gak tau ngaji mboten? Kowe gak tau ning Tarbiyatul Ulum mboten? Lah sekolahmu SD, SMP, SMA, terus kuliah. Gak iso maca Quran, blas. Lah kayak piala sakmono kae kondi, Nduk, niku juara nyanyi. Lah kok ibuke mengkis-mengkis nazak, lah kok malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding, pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Ibuke langsung, "Ay." Lho tenan. Apa sing bener puisi, Nduk, ditunggoni ae diwacane Yasin mboten saged. Lah kayak piala sakmono niku juara puisi. Lah kok ibuke mengkis-mengkis, lho kok malah diwacane puisi to. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan, kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk, iso ngaji saged ning di Tarbiyatul Ulum. TPQ teng Tarbiyatul Ulum, Madin Tarbiyatul Ulum. Kowe khatam Quran nggih, binazar nggih. Kowe iso Imriti saged, kowe iso Alfiyah saged. Ayo, Nduk, ibuke ditunggoni. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir, Bunda." Anak yang kedua di telinga kiri, "Bunda, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, cari Quran, buka surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin, dindi enek wong arep sedo, kok diwacakne surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat. Surat Yasin itu hurufe insya Allah 3068, Pak. Lek wong serut arep sedo kok diwacakne surat Yasin, satu huruf menurunkan 10 malaikat, maka akan turun 30.680 malaikat. Untuk apa? Yastaghfiruna lahu. Akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Bahkan tetap Yasin diterusne, ora trimo mek njaluk nih, nunggoni, Pak, ketika dimandikan, menghantarkan ketika diantar ke kuburan. Krono anaknya alumni Tarbiyatul Ulum dengan gagahnya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Plik. Lah awakmu jak ngaji mulai mau lah aku teko lungguhe jejeg kok ya susi rada ngene to pisan. Eh? Lah mau lah aku teko ngene, lho kok susi ngene-ngene to pisan. Eh, enek sing wis maju ngene barang iki. Ah, Mas, tak pling neh kowe engko. Wong dijak ngaji kok mbosok ngene. Weh, lungguh jejeg neh. Wong aku lho ombene sing kutah sing enake, aku panggah jejeg kok lungguhku. Kutah lho iki ngono. Sing enak lho kutah. Aku lho panggah jejeg ngene. Akhirnya nyawane ibu ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin, akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnal kha. Koyok ngene kok anak ra ngaji-ngajian lho, ya Allah. Ngapunten, Bu. Ilmu matematika yo penting, ilmu biologi yo penting. Tapi jauh lebih penting adalah ilmu agama. Karena apa? Ini yang menghantarkan panjenengan iso husnal khotimah. Apa enek to anake pinter matematika terus ibu arep mati dituntun karo matematika? Ora enek. Dituntun karo surat Yasin. Bu, putrane ngaji. Ngaji. Sampeyan ra patek pinter ngaji bene, Pak. Sing penting anak-anak pinter ngaji. Orang tua hebat, orang tua yang mampu mengantarkan anak hebat. Nggih, wis sampeyan awake dhewe wis terlanjur, Pak. Ngene iki dijak ngaji neh dilebokne kelas wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Niki nenek BRI, kredit sepeda motor. Golek mes angel, kredit jilbab rung lunas-lunas. Dibelajari niate salat subuh, rok ini panggah ngengkel roke ngatini. Wis bene, sing penting anake ngaji, tenang. Ojo sampai gremes titik ranyang, ojo sampai. Ojo sampai les terus ngajine melu les pisan. Ojo. Iki penting. Sok lek wis ning alam kubur, lho tenan, awake dhewe anak ra iso ngaji nelongso, Pak. Apa meneh ngene iki arep poso? Eh? Ning awake dhewe iki arep poso iki diarani sasi ruwah. Ruwah iki saka tembung arwah. Enten riwayat Nabi iki bar tanggal 15 senengane ziarah kubur. Eh, ki anak sampean ra iso ziarah kubur, ora iso tahlil, ora nelongso. Ning alam kubur mek nggo ning apa, ning kuburan mek nggo arit karo sapu. Eh? Bareng ngono dibesiki terus disaponi, boro-boro macane kulhu, falak, binas. Blas kok nelongso. Kula iki lek nyawang, Masya Allah, ibuke wis tinggal ki anake ra iso ngaji. Yo ning kuburan. Lho, tapi wong ora iso tahlil, ora tau ning TPQ. Eh, mek besik-besik, bareng ngono disaponi, bar pamit, "Mbok, aku mulih." Mbok ini kuburan juwurit, "Minggato le, minggato." Kula niki sering, Pak, mirsani ning kula nek teng Blitar, ya Allah, Bu, aku wadang ibuke wis ninggal iki omahe iku mesti kayak mabuk-mabukan, ya Allah. Merinding, Pak. Merinding mesak nih. Lho, saestu. Ah, wong tuane arep mati lek anake ra godak ngaji wis mek mlebu metu, mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu?" "Mbuh, sawi men." Nelongso-nelongso anak ra iso ngaji, harapan tenan anak. Sok lek wis jenengan teng alam barzah. Lho, awake dhewe iki tenan, Bu, iso lho. Sampeyan iki lek ndek anak soleh. Urip iki koyo sak lawase, Pak. Urip koyo ora iso mati. Lah, piye lek anak deres Quran, sama ning alam barzah oleh ganjaran deres Quran? Lho, lah koyo wong urip to. Sampeyan iki lek deres Quran, rumangsane sampean sing oleh ganjaran sampean tok. Wong tuwek jenengan ki ya oleh, yu. Lho, wong ki lek duwe anak soleh ora iso mati, urip terus. Lah, piye lho wong tua sampean pun sedo ora iso salat, tapi bendina oleh ganjarane salat mergo sampean salat. Wong tuwek jenengan iki lho ora iso poso Ramadan, tapi pendak Ramadan oleh ganjaran poso Ramadan mergo anake ning jero sregep poso Ramadan. Dadi enek wong sing ora mati-mati, urip terus. Sapa? Wong sing duwe anak saleh salihah. Wong sing duwe putu buyut saleh salihah, urip terus. Nomor loro, wong sing gelem sedekah duwe tinggalan. Iki tanah sing wakaf iki wonge wis mati, Pak, tapi koyo wong urip. Iki lho sing wakaf tanah GTP iki. Lho, dhek iki ora tau ngaji, ora tau sekolah, tapi bendina oleh ganjaran cah sekolah. Lah, nyapa? Pancene kene iki digawe sekolah. Bejane wong lek duwe tanah diwakafne kangge masjid, ora tau jamaah, tapi bendina oleh ganjarane jamaah, mergo masjide digawe jamaah. Ngoten lho. Jadi sampean iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo nyapa, lek sampean bangun masjid, sampean mati, masjidnya kok jek urip, sampean koyo wong urip. Sampean wis mati, tapi sampean ditinggalan TPQ. Kok TPQ iki jek urip, sampean koyo wong urip, mergo TPQ iki dimanfaatne, sampean yo oleh ganjarane lho, lak penak tok. Dadi wong iki lek pengen urip terus, siji, ditinggalan. Ngoten lho. Duwe sampean ning kene bangun musola, musola jek urip, sampean mati, sampean koyo wong urip. Lah, piye musola ki dadi tinggalan sampean? Wong ki Allah sing dawuhne, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asa." Sing tak bales ki dawuh Allah uduk kebaikanmu tok. Tinggalan-tinggalanmu ya tak bales. Wis. Mula sing sugih utawa sing anu wis ndang bangun TPQ barang iki lek bangunane kurang. Wis, sing duwite akeh. Ayo ning ndi golek tanah dibangun ben sampean duwe tinggalan. Ben urip terus. Lho nggih, Pak. Enek lho wong urip terus ra mati-mati. Enek. Sampeyan roh Pak Karno. Eh. Makome ning Blitar. Pak Karno ki wis mati, Pak, tapi koyo wong urip. Lho nggih. Lah kok semer, lah bendina nampa tamu kok. Pak Karno ki bendina nampa tamu koyo wong urip. Tamune kon dindi. Lho, Pak Karno ki wis mati tapi koyo wong urip. Mergo bedina napa tamu. Lah, awake dhewe urip kaya wong mati mergo gak tau nampa. Pak Karno iku bedina dibahas wong. SD, SMP, SMA, kuliah bahas perapatan, warung kopi bahas Pak Karno. Pak Karno wis mati tapi dibahas wong kaya wong urip. Lah, awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Lah, Pak Karno ditinggalan apa? Negara ini bisa merdeka. Salah satunya termasuk wasilah Pak Karno. Sampeyan eling-eling, wong iki sing penting ditinggalan. Lho, yo tak critani, Pak Karno ki wis mati yo, tak duduhi. Fotone iki didol payu. Tulung yo fotomu gedhekno terus dolen. Mergo ditinggalan. Lho, Pak Harto ki, Pak Harto ki wis sedo, tapi koyo wong urip. Lah, nyapa? Lho, Pak Harto ki ditinggalan masjid sak mbane kok. Jenenge masjid Yayasan napa niku? Pancasila Amal Bakti niku. Kula mireng winginan nembe ngaji teng Tuban niku totale nek 999, Pak, masjid yang dibangun Pak Harto. Pak Harto ki wong cerdas. Pak Harto ki koyo wis mati tapi koyo wong urip. Lah, tinggalan masjid sak mono kae kuwi Pak Harto. Mbah lek Amin Rais. Ngono Amin Rais si pegane ngelak-ngelak. Lha kowe iki lho ditinggalan apa? Lho nggih. Aja gampang ngelakno Pak Harto. Pak Harto ki elek-elek ditinggalan masjid sak mono mbane. Awake dhewe duwe. Tinggalan pos kampling ora duwe kok. Kula kok mbelani Pak Harto ora. Pak Harto ki ya wong apik lho, duwe tinggalan lho sak mono kae. Ya mbuh kuwi piye carane tapi duwe tinggalan. Kathah to ning Kademangan iki ya enek masjid tinggalane Pak Harto. Lah, terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto iki koyo Pak Amin Rais ditinggalan apa jajal? Urip ki sing penting duwe tinggalan, Pak. Ngono lho. Lah, awake dhewe wis sitok duwe tinggalan anak-anak sing salih sok. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Amalul walad amalul walid." Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Besok wong serut ki lek wis ning alam barzah kaget, gak rumangsa ndek kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk ning alam barzah. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, sampean dijak mlaku-mlaku karo malaikat. "Yu dalem, omahmu ndi?" "Serut." "Serut niki ndi?" "Boyolangu." "Ayo yu melu aku teng pundi?" Malaikat mlaku-mlaku ning alam barzah ki mlaku-mlaku. Mergo wong ora iso mati, Pak. Mati ki mek pindah. Dadi manusa ki ning alam barzah ki jek urip, ngoten lho. Akhirnya dijak mlaku-mlaku, enak-enak mlaku-mlaku ning alam barzah. Lho, kok roh tumpukan. Wong serut niku sing wis mati muni, "Niku napa malaikat tumpukan?" "Ganjaran." "Ganjarane napa?" "Maca Quran." "Gadane sinten?" "Tekmu." Lho. "Lah, kula mboten saged maca Quran ya, malaikat." "Iya, aku ngerti. Kowe biyen belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ya ora godak maca Quran." "Lah, tapi ganjaran maca Quran kula sak moten kathahe." "Anakmu sing kok titipne Tarbiyatul Ulum, ke saiki dadi ahlu qiraatil Quran. Anakmu ki pinter, sregep deres Quran. Pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabimu dawuh, kebaikannya anakmu dadi kebaikanmu. Wacan Qur'ane anakmu dadi wacan Qur'anmu. Mula ganjarane maca Quran pek." Masyaallah. Mlaku malih roh tumpukan, "Niku napa malaikat?" "Ganjaran." "Ganjarane napa?" "Sedekah." "Gadane sinten?" "Tekmu." Lho. "Lah, kula pelit-pelit tiyang Serut, malaikat." "Iya, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Lah, tapi ganjaran sedekah kula kok kuatah anakmu. Sing kok tinggal Serut kalau ahli sedekah. Awakmu mati diselamati 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Pengiling-iling. Anakmu ku enek TPQ dibangun nyumbang, enek masjid dibangun nyumbang. Anakmu ki ahli sedekah. Jumatan mesti nglebokke dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh, sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN." Mlaku malih roh tumpukan, "Niku napa malaikat?" "Ganjaran." "Ganjarane napa?" "Kaji." "Gadane sinten?" "Tekmu." Lho. "Lah, kula lho dereng kaji, malaikat." "Iya, aku roh yo. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to? Malah duitmu kok tukokne Avanza. Lho, tapi kula kok diganjarane kaji, bolak-balik anakmu. Sing kok tinggal nang Serut beneh. Awakmu mati lah kok diamanahne kaji. Gara-gara anakmu dia ngamanahne kaji awakmu, mula ganjarane kaji PN." Ya Allah, kula anak, Pak. Lajeng cahaya begitu indah, "Malaikat, napa niku?" "Ganjaran." "Ganjarane napa?" "Salat tahajud." "Gadane sinten?" "Tekmu." Ya Allah. Kula lho, malaikat, selawase urip ora tau tahajudan, malaikat. Kok ganjaran kula sampun kathahe? Iya yu, aku roh. Kejane ben bengi mesti tangi to yu, tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyawi aku yo roh lho yu. Lho, tapi ganjaran sholat tahajud kula sakmonten kathah, anakmu lho sing kok titipne nang pondok, pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu jadi tahajudanmu. Mula ganjarane sholat tahajud PN. Lajeng tiyang niku tenger-tenger, malaikat kepareng matur. Kok sakmonten kathahe ganjaran ganjaran ganjaran, kok mboten jenengan duduhi teng pundi dosa kula? Malaikat jawab, "Yu, dosamu entek jik." Dosamu entek jik. Lho, kok sakit, malaikat? Anakmu sing alumni Tarbiyatul Ulum kayak pendak bar salat gak tau leren nangis nang Allah, matur nang Allah, jaluk nang Allah, donga nang Allah. "Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula, ya Allah. Sayangi mereka berdua, ya Allah. Kados piyambak sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Krono anak-anak kita itu tidak pernah berhenti, Pak, mendoakan kita. Ngrengek, jaluk, nangis, air mata tidak pernah kering karo doa anak kepada orang tua, akhirnya karo Allah dikabulni. Mula dosa entek jik mergo anakmu terus jaluk ning ngapura. Mula aku dikongkon Allah ngejak mlaku-mlaku awakmu, awakmu kon manggen nang kae. Lho, napa nika, malaikat, kok endah banget? Yo kayak jenenge Raudhatul min Riyadil Jinan. Yo kayak jenenge taman dari beberapa taman surga. Enten ono nang kono yo yu sampai sok dina kiamat. Ya Allah. Bu, seneng nggih duwe anak solih solihah? Masya Allah. So lek wis kiamat. Lek wis kiamat, anakmu terus piye peranane? Niki sing dawuh Kanjeng Nabi, "Inna tifla yajurru bi abwabil jannah." Sesungguhnya anak itu ketika masuk surga, maka yajurru, batek sapa anak. Bi abawaihi kelawan wong tuwa lorone anak dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Pengumuman, bapak ibu, anak panjenengan ki lek mlebu swarga moh dhewe. Tibakne ngejak wong tuwa lorone. Wonten tafsir Ibnu Katsir dicritakne anak niku nalikane mlebu swarga niku lingak-linguk, Pak. Mulai sampai maca kitab, ya Allah. Padahal swarga itu begitu indah. Wis ora enek wong ora kepincut karo swarga. Tapi ketika anak panjenengan masuk surga, lho kok cik lingak-linguk. Karo malaikat dijawil, "Nyapo? Ayo mlebu swarga." "Mboten, malaikat. Bapak ibu teng pundi?" Masya Allah. Lah, kok sing ditakokne bapak ibu? Mulai Imam Ghazali cerita ning kitab Ihya, besok ning akhirat enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga mandek jegrek, Pak. Malaikat dawuh, "Eh, nyapa mandek? Ayo mlebu swarga. Udkhulul jannah, udkhulul jannah, mlebu swarga." "Boten." Duh. Nyapa kowe kira gelem mlebu swarga? Nyapa? Ayo mlebu. "Boten." Nyapa? "Saya tidak akan masuk surga kecuali dengan kedua orang tua." Masya Allah. Malaikat langsung tegas, "Ora iso. Kowe ngejak wong tuamu ora iso, kowe dadi anak soleh, bapak ibumu ora solih, ora solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapakmu ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko. Ora iso, ora iso. Kowe iki lho lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak, ora iso. Ora, kuwi enek sing muni, heeh. Ora iso, ora iso." Lah, kok bocah niki pinter? "Nggih, malaikat, leres nek bapak ibu kula mboten sami kalih kula." Lah, terus jenengan kula critani, malaikat, kula niki sekolah ning Madin, TPQ teng Madin. SD, SMP, SMA, kuliah pesantren, MI Sanawiyah Aliyah pesantren, tak ceritani, malaikat, niku sing ngragati bapak ibu kula. Bapak ibu kula iki lek nyambut gawe golekne ragat kula teng pondok niku gak kenal siang, gak kenal malam, peras keringat banting tulang. Udan deres budal, bledek budal, malaikat. Mosok kula kan mlebu swarga dhewe? Mboten. Bapak ibu kula iki tenan, malaikat, tak ceritani. Lek nyambut damel golekne ragat kula. Sikil digawe sirah, sirah digawe sikil, malaikat. Malaikat terus jawab, "Lek mlaku piye?" Lah ya lek sirah digawe sikil, sikil gawe sirah iku terus lek mlaku piye? Lho tenan lho, Bu, sampeyan iki lek ngomongne urusan sing paling menyita waktu, tenaga, pikiran lah urusan anak to, Bu. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to, Pak, lek urusan anak gak kok belani? Jaluk motor, ah sampean tukokne. Jaluk klambi, gelang kalung, tukokne anak. Jaluk omah kok gawekne lek anak. Lho tenan. Wonge mulih neh tambah. Iya. Jane ya mlakune ya jek etes lho jenenge. Ya ketok mripate ya jek blalak-blalak ya mulih lho. Wis terusno, Kang Min, terusno. Juk kere kere. Nguyuh. Mulai ibu-ibu ki tenan lek arep pengajian gawe pempes ben ora nguyuh. Lho tenan, Pak. Sampeyan nek ngomongne anak, oh sembarang kok turuti, Pak, penjaluke anak, pokok sampean mampu. Lho lek perlu lho, Bu, tenan. Lek urusan anak nyawa kok wehne kok. Lek sing njaluk anak lho. Tangga kula ki winginane anake wedok ninggal, Pak. Seminggu nangis ndak meneng bapake. Entuk 2 dina kula nglayat, lha kok muni ngene to, "Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne estu, tak ijolne ben kula sing mati pun anak kula." Ya Allah. Kula lagi sadar semono ya wong tuwek lek ngurusi anak. Kula ki ndek adik, Bu, anake kena penyakit jantung, Pak. Jadi adik kula niku kawit cilik kelainan jantung. Jadi riwa-riwi Jakarta Malang, Blitar Jakarta, Blitar Jakarta. Mergo rumah sakit jantung paling apik namanya Harapan Kita. Karo adik kula ki dibelani, ngapunten, sampai hartane ludes. Adik kula ki lek ndonga, "Ya Allah, lek penyakit kena dipindah, mbok pindah mawon penyakit anak kula teng kula." Iki lho, wong tuwek lek belani anak. Tenan yu sembarang kok wehne, nyawa lho kok wehne. Sampeyan iki saking sayangnya anak sampai sendok kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, lepek kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to, yu? Oh, samar ilang. Lho, tenan. Sampeyan iki lho yu yasinan iki lho. Mulih ning acara yasinan lho oleh nogosari loro lho ora kok pangan. Kok wehne ngono iki. Mula lek ning kene enek wong kok wani karo wong tuwane, wis tangeh lamun lek uripe pengen barokah. Pengen wis to enek siksa sing karo Allah didhisikne nang donya sampai urung teko akhirat wis disiksa sik ning donya. Sapa? Anak sing wani karo wong tuwek. Mergo wong tuwek iki total, Pak. Wong tuwek iki gak pamrih. Mula sampean iki dikai penghargaan lho karo Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi iki nyabdo ridallah fi ridal walidain. Cobi. Wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah ki dideleh nang ridhone wong tuwa lho. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Iki lho Kanjeng Nabi lek memberi penghargaan. Anak ki hebat kaya apa, pinter kaya apa, gelare tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC ini pisan. Sama dadi wong pinter gelarmu tumpuk-tumpuk, tapi wong tua gak lilo, demi Allah, Allah melu gak lilo. Mending gak duwe gelar yu, mek duwe gelaran karpet iki. Tapi wong tua lilo, Allah lilo. Sama jadi pejabat, lurah, camat, wali kota, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Tapi wong tua gak lilo, demi Allah, Allah melu gak lilo. Mending sampean, ngapunten, dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Pol-polan, Pak, wong tua. Sampean dadi anak ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, poso sunah istiqomah. Bathuke lek ngecap ireng susun 28. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo, Pak. Lho tenan, sampean jadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun masjid, TPQ, santunan yatim piatu, janda miskin. Ahli sedekah, tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu gak lilo. Mending nukokne gethuk, mending nukokne cenil, entek 2.500, wong tuane lilo, Allah melu lilo. Apa enek buktine? Lho, Kanjeng Nabi ki duwe murid jenenge Alqamah, niku sahabat. Arep sedo, ilate nekuk, gak iso ngonekne kalimat la ilaha illallah. Mergo kegandolan gelakne wong tuwek. Begitu ibuke didhawuhi, "Jenengan ngapura, Bu Alqamah." Ibuke langsung muni, "Nggih, Kanjeng Nabi, kula ngapura." Langsung anake saged muni la ilaha illallah. Iki muridé Kanjeng Nabi. Lha terus awake dhewe iki sapa lho kok wani karo wong tuwek? Lha tenang. Mula sing rawuh sing kene sing jek wong tuwek diopeni sing apik. Sampeyan nek dadi anak sabar, kumpul wong tuwek, swarga menjadi tempat panjenengan. Mergo nek sampean sabar yu, sampean ra tau getaki wong tuwek. Tapi lek sing rawuh ki dadi anak kaku, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakane. Engko wayahe kangen moro kuwi malah rukun. Lho nggih, mergo anak ki lek kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Duwe anak ning Rejotangan lek moro mek sak wulan pisan. Ngono mek nggawa cilok, ngono sak wong sak serut dipameri kok. Anakku sing Rejotangan, pendak rene mesti nggawa cilok. Kowe golek anak kaya padahal mek nggawa cilok. Lah sing bendina kumpul lho nukokne soto, rawon, bakso, blas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi wong tuweke. Enek sing batin, lah iki to wonge. Mula wong tuwek kudu sabar. Bendina nukokne ora patek diceritakne. Ya pancen wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Anakku sing dadi babi nisake. Pendak rene mesti nggawa soto. Lah sing kumpul ora tau critakne. Padahal Babinsa pendak mulih yang ngrotoki kambil. Lha tenang, kates gawa, pete gawa, gedang tah gawa. Ya ngono kuwi amoh pokok kumpul wong tuwek iki. Kudu sabar, ngono lho. Yo. Lah apik karo wong tuwek iki siji aja cetil, kuwi lho sing paling penting. Aja hitung-hitung. Sampe nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung-hitung. Ngoten lho. Sampe nek karo wong tuwek los, Allah genteng los. Iki sing jenenge wong tuwek nek pengen rezekimu barokah lancar, lumahno karo wong tuweke dhewe-dhewe. Ngono lho. Sesuk yo mboke diparani. Terus diomongi, "Mbok, nyapong mulai sesuk listrik bulanan aku sing bayari. Mbok, lek pulsane entek gak usah tuku, aku sing nukokne. Heeh, Mbok, napa sesuk sampean nderek arisan. 5 sing bayari aku, lek betok pek." Ngono. Sampeyan iki jane anu lho, Mbok, sak wulan iki beras entek pira? Halah karo bapakmu paling 15 kilo. Mulai saiki sak terus aku sing nyukupi. Terus lauk pauk halah paling 750 cukup. Sak juta tiap bulan aku sing nyukupi. Ngono, sok iki arep poso dieling-eling. Mboke diparani, Mbok, ora usah mikir. Buka karo sahur, enak olehmu taraweh, enak olehmu deres Quran, buka karo sahur apa jare anakmu. Wes, ora usah mikir jajan bodo iki kursi 3 setel, kabeh sing nyukupi aku, Mbok, ora usah kok pikir. Klambi tak tukokne, ya, tak tukokne. Nyo iki kangge persiapan bodo 20 juta. Wer. Aku erung tahu kok. Lah awake dhewe ora karo wong tuwek iki puwelit. Omahe iki lho sanding bapak ibuke. Lah kok malah ora tau masak to. Lah kok bendina iki sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sego sak piring karo jangan sak mangkok kekne sing lanang, tak jamin kiri. Wis engko bar pengajian tulung ora usah mulih sik, golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mboke diparani dok dok dok. Sapa kuwi aku, Mbok? Sapa? Tun. Napa Tun? Iki lho Mbok enek kacang atom karo roti sisir. Kok rasane apa? Akhirnya diceluki sitok-sitok. "Rene, rene, enten apa?" Malaikat, "Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Sok kene kono nek HP yu, ora nek HP piye lek goleki? Wong sak alam donya kumpul kok sok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Serut tok. Dadi sok enek HP, ora usah kuwatir, petuk anake sok, pokok padha islami. Ngoten lho. Akhirnya dikei nomor HP. "Niki nomor HP ini bapak, ibumu niki." Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dienteni anakmu ning lawange swarga iki." Kang To langsung bales, "Oke." Ibu e Yutun, "Dienteni anakmu lawange swarga iki." Yutun langsung bales, "Yes." Tarik di semongko. Mari di WhatsApp lah kok bapake karo ibuke bales ning malaikat. "Malaikat, nuwun sewu, tulung di shareloc." Akhirnya di shareloc. Lho kok manut shareloc kanan kiri lah kok petuk anake. Akhirnya rangkul-rangkulan, tangan tengene anake nyekel, tangan tengene bapake, tangan kiwane anake nyekel, tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi abwabil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak panjenengan solih so. Seneng ya, Bu, di anak solih solihah nggih. Ki anak sampeyan lho mbiyen ra iso ngaji. Terus kok dereh tarbiyatul ulum lho malih pinter ngaji. Pah, maune ora kenal salat pinter salat, ora hafal Yasin saiki hafal Yasin. Pah, ora roh carane wudu saiki pinter. Masya Allah. Ki sing kangelan mulang gurune apa wong tuane? Ya anak sampean iki mau pinter-pinter diumumne niku mau tibane sing kangelan mulang gurune. Sampean ya ora tau mulang, Bu, Pak. Delok anak sampean pinter ngaji ki sing kangelan gurune. Basa anak sampean pinter ngono kuwi sing ditakoni wong-wong ki anake sapa, apa iki gurune sapa? Iki anake sapa? Dadi sampean gak melu mulangi sing ditakoni anake sapa? Ya Allah. Lah terus anak-anak sampean pinter sing kangelan guru-guru mriki, njajal yu aku tak takon. Sampean tau pisan nukokne Khong Guan guru-guru mriki? Blas. Ya Allah, wafer, wafer. La ilaha illallah. Rumah kelapa, rumah kelapa. Blas ya Allah. Roti sisir. Blas beh, kacang atom. Bah, ya Allah. Kok cuwedil men doan. Jadi guru-guru mriki iki koyo ngene kangelan sampean ra tau nukokne apa-apa blas. Iyalah, terus SPP ini piro lho ning kene iki sak wulan? 20.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe krungu apa ora lek rokok Gudang Garam 17.000? Hoi. Sampeyan iki lek sedina entek sak wulan 700.000, ge rokoke 700.000, ge anake 20.000, ya Allah. Sok sampeyan nek ning akhirat anakmu slamet, nunut rokoke apa nunut anake? Piye lek dundakne 50? Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Kowe bar digijroh karo kowe. Cangkemmu ngono. Piye, Bu? Mundak 50? Sapa muni pindah iki, Pak? Mulang anak iki abot lho, Pak. Sampeyan rung tau mulang. Anak kula ki loro lanang kabeh, sing barep iki pendak TPQ, mulih. Mergo tukaran karo kancane. Lah wis mulih nangis. Bendina. Suwi jengkel, kowe iki lho kok bendina wangsul. Kowe berarti ngedu abahe karo guru TPQ. Wis mulai saiki ora usah ngaji ning TPQ, wis ngaji karo abahe. Ya napa babar salat subuh, sampean subuh tangi salat terus ngaji karo abahe. Anak kula gelem nggih. Tak ulang, Pak, anak kula pendak bar salat subuh kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu yuk. Ya Allah, tibakne mulang anak ki abot. Gek guru-guru TPQ ki tenang, tenang yuk, Pak. Ning dia gak tahu tenang. Lho tenan guru-guru TPQ lho. Ning pasar kesusu, tuku janganan, susuke diwehne, mengke mawon, selak napa to, Mbak, mulang TPQ. Becek yu, ngelungne amplop tok kon madang moh. Mbak, madang riyen mak moh, napa selak mulang TPQ. Kaya ngene anak mulek bilani kan. Eh? Numpak sepeda motor iki guru-guru kene ora tau pres nang loro, 7,5. Nyapa mbelani anak-anak sampean. Ngono kok mek nang ngono. Piye lek dundakne swidak piye? Iki sing tak jak pitung sing kudungan-kudungan. Lek sing kuplukan iki mbok 100 ya siap. Mergo wong lanang ki gengsine gedhe. Tapi lek engko sampean muni oke 100, ora musyawarah karo kene, komah sikilmu digejrok. Amen oke ae kowe iki. Mbok yo mikir, beras kilo saiki larang. Bojo lek pekok yang ngono. Tapi lek wis kene oke, ah penak. Piye lek 70? Lah tenan, Pak. Anak kula niku para ustad, mondok niku nate. SPP-ne diniyah niku tingkat 3. 50, 100, terus 150. Kula endangi mara dilungne, "Bah, niki SPP-ne diniyah." Lho. Lah sampean kok milih sing 150 to, Le? Wong sing 100 enek, wong sing 50 enek. Wingi pancen Pak Ustad iki dawuh ngeten, lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu biasa milih sing 100, lek bapakmu mampune 50 milih sing 50. Lek bapakmu ora mampu, omongo dawuh ustate, aku tak matur Mbah Yai. Kowe engko diniyah ning kene digratisi. Lah winginane niku Mbah Yai niku dawuh, "Le, sekang santri, bapakmu ki tenan lho. Lek gak eman karo ragate sampean, Allah gak eman nguwehi rezeki bapakmu. Dadi lek bapakmu ora hitung-hitung karo ragate didik sampean, Allah ya ora hitung-hitung. Lah kok digondeli karo anak kula. Kula milih 150 iki kepengin kula jenengan iki rezekine tambah kathah." Ya Allah. Akhire ngono le, nggih. Tenan Pak, anak kula milih 150 kok pamer mboten. Kaya-kaya tiap tahun kula niku ganti mobil, Pak. Mergo nyapa loman karo gurune anakku. Nek nyampean ora panggan numpak Beat kreditan. Nek 20. Piye nek tundakne 75? Lho tenan lho. Lho kula lagi nate anak kula sing nomor 2 ki moro-moro ki deres Quran, Pak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Menetes air mata. Bojo kula tak omongi, "Dik, delok anakmu iki pinter maca Quran. Aku karo awakmu sak huruf endak mulang. Nek anakmu maca Quran sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku harus sampean." Tak takoni, itu 10 tahun yang lalu. Piro SPP niki? 15.000. Mulai saiki sak teruse bayar ning awal tahun. Mergo nyapa awake dhewe gak kangelan mulang, gek mbok anake pinter ngaji sing diapresiasi ki termasuk wong tuane. Bayaran pisan. Minimal 10 wulan bayaran ning ngarep. Kuwi 15.000 kuwi 10 tahun yang lalu. 15.000. 15.000. Piye nek dundakne 80? Teng Jawa Tengah itu ada kota kecil, Pak, namanya Rembang. Kota Rembang itu terkenal karena di Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Muhammad Bisri Mustafa. Sing punya karya fenomenal jenenge Tafsir Ibris yang sekarang banyak dibaca di masjid-masjid. Niku namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Anake sapa Mbah Yai Bisri? Putrane Pak Mustafa. Lho sapa Pak Mustafa, apa kiai gede? Sanes. Teng biografine niku tukang dokar. Lho tukang dokar kok iso duwe anak koyo ngono pintere? Mbah Yai Pak sapa Pak Mustafa niku pengen duwe anak solih alim alamah. Akhirnya anake sing jenenge Muhammad Bisri diterne teng pondok. "Mbah Yai, niki anak kula, jenengan gula wentah, jenengan didik. Kula kepengin anak kula ki pinter kados panjenengan, ngalim kados panjenengan." "Oh nggih Pak Mustafa, pangestune kula wulangi. Jenengan teng dalem ndongakne." "Nggih. Anu Yai, sakderenge kula wangsul, kula janji. Selama anak kula mondok teng mriki, hasil ndokar kula kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukani bojo kula, damel maem sak keluarga, damel pendidikane anak-anak, sing sepalih kula sukani jenengan. Minangka matur nuwun kula, panjenengan gelem mulang anak kula." Akhirnya Pak Mustafa ki pendak dina Jumat ngendangi putrane Pak plus ngeterne setoran hasil dokar. Yai, niki seminggu angsal 600. Sing 300 kangge bojo kula, damel maem sak keluarga. Niki, Yai, sing 300 minangka matur nuwun kula, panjenengan purun mucal anak kula. Gara-gara wong tuwek ora eman karo ragate anak, lahir anak yang mulia, Pak. Mergo nyapa? Ngergani gurune anake. Kene enek wong panen pari 2 ton, sing sak ton dikekne guru-guru kene. Roti Roma ora tau nukokne. Bu? Piye lek sak wulan mundak 90? Kok suwi-suwi kok rodok sayek-sayek ini. Kula tak matur nggih, Pak, Bu, tapi aja tersinggung nggih. Niki ngaji nggih. Teng Jakarta, wong-wong sing merantau teng Jakarta niku lek Lebaran mudik. Lah, wong ning perantauan Jakarta utawa wong sugih-sugih Jakarta niku lek mudik, sing duwe kewan niku kewane gak dijak mudik, Pak. Sing duwe manuk, duwe pitik, duwe kucing, duwe kura, duwe kirik. Niku kirike gak dijak mulih, tapi dititipne teng Jakarta ki nek wong bisnis rumah penitipan hewan. Jadi sing duwe kewan iki nek wong Tulungagung, wong Kediri, wong Blitar, sing mudik Lebaran gak dijak mudik, dititipne teng mriku. Dadi sing dikirik kuwi gak dijak mulih kirike, dititipne ning rumah penitipan kirik. Piro sedina sewengi? Ya Allah, 70.000, sak 2.100.000. Kuwi titip kirik. Kuwi titip sak 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak sak 20, tibane cek larang. Iki ya ana sing batin. Lah, kuwi jan kiai neko-neko. Wong 20 ya ora enek sing kakan cangkem, enek kenyih ngono. Enek iki sing tersinggung ya enek kuwi. Lha pancen ya rada cetil. Wis sing batin wonge kuru ngono. Wong pelit kan tetengere kuru. Bu. Piye, siap ya mundak 100? Ini guru-gurune batin terus, terus, terus. Mula sampean delok, ngapunten, ngapunten. Bu, sampean sawah. Kuru-kuru, kuru-kuru. Niki gurune kuru-kuru, ya Allah, lah 20 kok. Oi. Piye? Wis. Wis ngene, Bu, saiki lho. Lho, saiki titip sepeda pancal iki lho, Pak, ning pasar lho saiki 2000. Lho, sak wulan titip sepeda pancal iki swidak. Gek pedamu pancal kok titipne apa terus iso ngaji? Ora iso. Wis ngene, Bu. Kok engko karo guru-guru kene sing penak ngene, wali murid iki sing penak manut guru-guru mriki. Tek tak jaluk aja 20.000. Kok engko karo guru-guru kene diundakne gedene 25 sampai 30, sampai terima ya, Bu, ya. Mundak 30. Mundak 30. Jing tahun ngarep lek pengen ngundakne neh, undangen aku neh. Iki aja panu lho, kowe nek sing muni, "Halah, paling kuwi pesenan," sumpah ora. Paling kuwi mara rono terus ngomongi anu yi, ken ngundakne, sumpah ora. Ngene iki aku yo jaga sampean lho, Pak. Soale wong-wong iki mbatin kuwi kiai kuwi kongkonan kuwi. Lho, sing penak ngoten niku. Lho, tenan kula iki kok pamer mboten, Pak. Jenenge biaya anak iki kok pamer mboten. Wah, gak ndeman. Estu. Lho nggih. Kula niki ngene lho yo. Engko lek mek 20 iki aku yo mesakne sampean. Nalikane anak jenengan mlebu swarga, sampean ro. Terus sampean muni ngene, "Le, ding dile. Mlebet swarga, Bu. Ibu melu le, anakmu mek noleh, melu, mek 20 kok melu." Lho kok walah. Wis to, pokok diundakne 25 to 30 nggih. Woi, mundak nggih. Mundak. Wis lumayan. Lho tenan lho, Bu, aja eman. Kula iki nomor 1 ki urip ki duwe rezeki ki tak gawe biayani anak kok, Pak. Lho tenan, kula anak kula ki sekolah teng luar negeri ki lek njaluk dhuwit ya ora tau titik, Pak. Mboten ada titik. Wah, sekali jaluk 20 juta. Lah ya ngono kuwi lek dijambas dhuwit wis mesti mulih ngono lho. Hoi. Wis ngono kuwi. Ku takoni sing lanang, "Nyapa, Dek, kok mulih?" "Halah, ngomongne dhuwit kok." Wis. Lho tenan ora eman, Pak, lek. Ya nyatane Allah lek paring rezeki ya. Mboten titik puluhan juta lek kadung njaluk kok sekolah teng Yordania ora titik ragat. Tapi kula mboten eman. Walaupun iku diragati pemerintah, Pak. Tapi kadang telat-telat, saestu. Bahanu ya, bahanu ya. Nggih. Anak kula iki sing anu ngapunten wis tak duwe ATM, Pak. Bocah tak iki piye teko zaman. Duit terus le. Sama nek butuh duit mundut ning ATM, gak usah WA, gak usah anu, gak usah. Mergo nyapa, kula ki yakin nek aku ki gak eman karo agamane Allah. Allah ya gak eman wae aku. Sampeyan iki lek ngragati anak sak sir sampean, kula khawatir guru-guru kene iki lek mulang ya sak sire. Tapi lek lho tok sekolahan tuh sing paling bonafit hari ini kan sing ragate larang, Mbak. Oke. Nang mula ya enggak. Aku nak iya. Mula sampai wedang iku tah ya nanti joli. Nek nang mula. Ora-ora. Kok dene mengke guru-guru mriki punya keputusan lain, ya sampean tampa, Bu. Kok guru-guru terus rapat, wali murid pinginane Pak Lukman matur tentang biaya nika guru-guru sepakat mboten sekeca. Niki akhirnya wonten rapat baru diputuskan sing SPP-ne 20 niki mulai bulan depan mudhun kari 10. Alhamdulillah. Terakhir sing pengen lek pengen duwe anak apik konsepe telu. Siji dijenengi sing apik. Para bapak ibu, jeneng itu penting. Rasulullah ki dijenengne Muhammad artinya orang yang selalu dipuji. Nyapa dijenengne Muhammad sing jenengne mbae? Mbae ditakoni karo wong Quraisy, "Kok jenengan jenengne Muhammad?" Mbae jawab, "Ayyuhmada fis sama'i wal ard." Aku kepengen sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kabul, Pak. Barokah nama Rasulullah itu mulia di langit, mulia di bumi. Itu salah satu faktor mergo nama. Lah awake dhewe yang ngono lek jenenge anak iku kudu jeneng sing apik. Jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso sama jenenge bakso barokah. Niku harapannya lek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh sae. Itu harapan baik. Wani sampean toko jamu mugi nemen. Ya ora enek sing tuku wong dongane wis elek. Apotek sumber waras lho sae. Apotek sumber penyakit. Mula ning Malang ya nek rumah sakit gede jenenge rumah sakit Ben Mari lho sae. Harapane iki ben mari sing mertombo rono. Lha apa wong Serut ya rumah sakit gawedhe jenenge rumah sakit ben mati. Ya ora enek sing mertombo to, Pak. Lah jenenge anak ya ngono, lek saged bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi lek gak iso Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu piro yut? Papat, lanang wedok, lanang kabeh. Sapa jenenge yu barepe Slamet, nomor loro Untung, nomor telu Trimo ragile bejo. Selamat untung trimo. Sapa gak butuh selamat untung, bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan. Jawa mawon. Wong Arab iki elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony, komplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane mlayu ayo setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus ki mat artine dawa, yadi kuwi tangan. Dadi maknane ngentitan.